Buat Kang Tata dari Brigade juga bersama rekan ikut hadir di sini luar biasa. Suara angin sing reridu ati ngelengake sliramu sing tak tresnani, pengen nangis ngetokke elo ning pipi, swara weruh senajanmu ana mimpi, ngalem ning dodoku tambah nono rasa kangen ning atiku, ngalem ning aku betra adem kesiram udan ning dalu, banyu langit sing ana dhuwur kayangan, watu gede kalingan mendunge udan, telesono atine wong sing kasmaran, setya janji seprene tansah kelingan, ademe gunung Merapi Wonosari, Yogyakarta, masih bersama Tongsi, asik. Sore janjine lunga ra nganti sprene suwene, nganti kapan tak enteni sak tekane, udan krimis telesono klambi iki jroning dodo ben ra garing nyimpen janji, ora lamis gedhe ning nggonmu tresnani, nganti kapan aku ora bisa lali, ademe gunung Merapi popo melu swaramu ngomongke apa, Wonosari, Yogyakarta, masih bersama Tongsi. Buat rekan-rekan luar biasa dari GNBI, selamat bertugas untuk yang bertugas acara ini. Coba Bapak Randia dari Sinar Jaya, janjine lunga nanti ora suwe-suwe, pamit esok lungone ra nganti sore, janjine lunga ra nganti sprene suwe, nganti kapan tak enteni sak tekane.
nodo ben ra garing ngekep janji ora wis gedhe ning nggonku tresnani nganti kapan aku ora bisa lali ademe gunung Merapi purba melu suaramu ngomong ke apa ademe gunung Merapi purba sing nang Langran Wonosari Yogyakarta